dokir. Dulu ke mana dokir? Kabe wong-wong iki mosok slali nang ape. Tapi kudu yen bareng ambek kanca. Iyo Caman lali Caman. Apa le? Sembaki bapakku Caman. Bapak. Bapak. Sun ha. Sun. Ayo ale. Mbak, beca mbak. Loh, loh. Pak Rizky. Pak Uji. Loh, Pak Uji. Kan dikoncak. Tegak Uji. Terang ulang koncak, kita balik rilis, Cak. Kue, rong tahunan, Cak. Tekan dikon. Teko Malaysia, Cak, merantau, Cak. Kata nang dikin, Cak, Cak. Kata nang main. Kata nang main. Cak Wil kan ya? Iya apa ya? Oh kita ini duwe ya? Lo duwe? Cak ini duwe ini ya apa kan ya? Tukang oh, Malaysia oleh duwe ya? Ini duwe ya mendok? Mendok? Iya mendok cak cak iya cak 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 nanti kan ya? Aja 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 ayo cak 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 tunggu cak nanti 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 cak ya iya iya Omai, omai sama cukup banyak. Iya, iya, Cak. Tidak, tidak. Yuk, ayo. Aja, aja. Yuk, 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 yuk. Ikut, ikut, Cak. Ikut lo, Kak. Sini, Cak. Sini, Cak. Gak ngarep, gak ngarep. Sini, Cak, sini, Cak. Iki aja. Iya ya, iki ya. Iya ya, iya ya. Enak jan Pak Becak ya yo. Iya, mapan dia. Enak ya. Iki aja. Ayo iku iku iku. Iya, sik sik dak, sik dak, sik dak. Sik dak, sik dak. Bener iki aja. Oke oke oke. Sik dak, sik dak, sik dak. Sik dak. Kok eh ndak ndak ndo. Emang ndo oke ta? Ndo oke, Becak. Ndo. Mapan. Ayo. Wil, ojomu lo teko Malaysia. Ya wis aja. Iku ora nek Assalamualaikum. Lho, Pak Rizky. Lho, Selinga. Kon Rizky yo. Wah, ini gak ada ketemu, teman nih. Ya, iku wis dipamiti ngono lho. Nendi? Malaysia. Waduh, akeh lho ini lho. Akeh iku ini iki lho iki lho. Apa iku? Kuwi tok iki cak dhuwit. Kuwi tok iki iki. Mos. Kuwi tok ambil dong. Oh.
Malaysia. Seru ya di Malaysia aja. Seru. Ya apa ya apa cerita di Malaysia lu? Gue tanya Malaysia macam ya ngono ya. Enak ya tambah putih lagi. Wih ya. Kata matuan yang cara mana matahari ngono. Karena matahari ngono ya. Bulan tuh aja. Duit. Duit. Cek duit ni. Duit wakai. Cipin dekat dekat. Siap wakai ya. Wih, kok ini oleh kuker dong ya? Kalau kayak gini dibagi ya? Oke, wih siap pis sama ini jadi piro tak kapis wake pis Sabta Karun ih, kak cak gak enak cak, gak enak ya sing di duwe cak jom dah bukan lo cak, jen udah duwe larang ini cak wih ini cak iki, kerja puluh rong tahun nih gitu masih di Malaysia ini cak rong tahun? Rong tahun sukses aja, cok aman wis. Dibagi ya. Oke wis. Temen. Oh, oke. Lu, lu. Duit ku cak. Lu, lu. Ya opo le? Aduh, cak.